Salah satu alasan pemula males ngonten. Salah satunya itu bukan karena view-nya rendah atau apa penontonnya nggak banyak. Tapi piye direwangi konsisten, direwangi upload video apik. Lah kok sing diundang masing ra tau upload iki piye lho. Ya dadi arep ngonten iki males lho. Padha wong entuk bantuan kae. Sing wong ra duwe malah ra oleh. Lah kok sing duwe-duwe sing digaji sing dianu malah oleh. Ira Dik. Lah to Dik. Oh, kuwi lho. Dadi pemula ya ngono. Pemula kok wis konsisten upload, wis konsisten like, interaksi rono rene, ora entuk undangan. Lah kok malah sing ra tau upload. Iki malah jadi sesasi wis diundang. Apa ya mangkel. Mangkel Adik. Loh, anakku ditekoni mangkel ra mangkel. Oke, begitu ya.